wangsuli kandha ing ajeng. Carios ki lho Petruk kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Dawah wonten satengahing mono ki lho Petruk kantong bolong. Banging Sira Kresna. Nanging tumuntun Maduka Bapa Penemban Dewa Kahana rawuh wonten negari ngawu-awu langit. Andhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra pun dewaning Ret Penemban. Wong Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kaki Prabu wonten timbalan. Jum bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampanungna ya Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teka mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangendikaning Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok iso, Anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan, niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa ya dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingiliki kidik Wirataya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, alah. Menyelidiki, menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Ngono kuwi kok menengo kowe men ora usah cerewet. Ya. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora ngel-ngel. Sebabe apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine?
Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene, Mas. Perasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ora iso basa, unah-unuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ento. Ento iso ketemu Antasena. Undang-undane ento. Ento itu tukang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Bokteke wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Dadi critane ngono to. Aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus ki ye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to.
Maksudnya piye kok ngrangkul iki? Tru, ngati-ati lho, Tru iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih ampun. Kan sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku, getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Ya, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruta Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Ya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki enggak? Ah, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara. Nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu hebat, apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Wonten kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lho. Nuwun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya, Petruk. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nuwun sewu lho, Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinten Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinten Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu.
Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinuhun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring Sinuhun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinuhun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken ukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titijing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso arum mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke ndak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinuhun Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan sekurtane bawana iblis lanat. Petruk Andopo. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndarawati.
Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Ya, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya, kene Gede Mangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger ora wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, Mangsuli to? Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Das maskers ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Kyai Prabu Ndorowati? Lek kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunek Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Isane iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Kyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap dhewe ya Kyai Sambara. Sayembara monggo boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene
iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan Pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten saya mbareni. Yo, iso nglaki aku bayangan Pustaka Jawa Sri Soto. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep pamingpana kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang mengko lho gane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok penak nek madhep ngukur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen dipampane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temu iki papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang nata Ndarawati. Wah iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Nggih kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya Bagong, matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndarawati kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan.
Iya Bagong. Bareng iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel tok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den, iya sing ati-ati, Bagong, iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu dhisik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA ku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bago. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok jujeg. Nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sing? Iya sing ati. Bareng iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati kok. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, wis ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong nika? Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinu. Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sangma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petruk. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku putune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Mending anane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Duapure. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bubi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Truk? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Truk. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewu sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Nih makane sing maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap.
Saya kene Wangsa Reja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petruk. Petruk ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarat tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cukdeng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kejel-kejel. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh.
Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Gong, Gong. Aduh, kono. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Jaya gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Wah, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayat hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara sene lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu wae ya sajae ngono. Wah, niki nang mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ki omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep wong apa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura, mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Monggo nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong.
ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Kantil sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar, men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhe apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun barang Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Soto. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Wah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar. Weh, ada. Oh. Mutar. Halo, Babu. Waduh.
Gong. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru saya abot ki sing tanggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e bangsa kira. Panusmane jajalan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki lho, Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing ana paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didumle. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mau sapa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceng. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Nggara. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan jangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun.
Kowe edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndonga ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Yo. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata timbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Kaprapan condang kuntal kaprapal. Iya iki kula nyuwun pangapunten. Ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala Kendang kaprapan condang kuntal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab. Inggih Kyai, namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula pangandika Paduka ingkang kados pundi Kyai? Jagat menika dadosa paseksen menawi Kyai Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Ngamarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kanthong bolong Yayi? Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri. Koko Prabu pangandika Paduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken ambanging Sila Kresna. Nanging tumunten Paduka Bapa Penemban Dewa Kahana rawuh wonten negari Ngawu Langit. Andhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra pun dewaning Ret Penemban. Wong Mastu nama Sidam Skaring Bawana langgeng Kaki Prabu wonten timbalan. Jumbo kelawan ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku. Nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar keprabaning Ngamarta. Jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa. Sira bakal dadi nalindra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar projeng Ngamarta. Nggir, tumulipun bapa budal saka negara Ngawu Langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaning Ret ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene, nggir. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuwatan. Yen to anak Prabu bakal lenggah dampar keprabaning Ngamarta,
waton mundi pustaka Jamus Klima Sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon ngger Dewaningrat. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung menika saestu Penemban. Apa ana jamak remeng ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe. Jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaningrat. Walah dalah matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Penemban. Samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat. Pate wonten dawuh. Krit lampit saperangan para wadyabala. Penemban bincang ngentosi menapa sakmenika ngentosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewaningrat budal nite palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapa Penemban. Maranos mubang mangaruna katinetraning angga rapo kene dungane engkung lur wuwu sing pine pansa pepetoke ngayam wana mrak manguwuh ing bagakan ing wala dalah lagi mudhun wae saka palmu lah kok ketemu satriya bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kuwi sapa Narendra ngawawu langit Prabu Dewaningrat kepasang Yogya katujuh ngene Raden dene aku ketemu karo Raden Janaka mara gake tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta ngerti yo Bapa Penemban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada samengko aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggadhampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka terus mak bathok mata mloro ora ndedelok kowe nyumbari wong Ngamarta maralekno mripatmu gadekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing idan nemoni macan ya ora bakal aku wegah
Ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange. Murut jajalen Raden Janaka leganing atiku. Kowe. Awas. Hut. Ayo, amuk Suramanata, Jayamanata. Ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan Manang Pandhawa Raden Janaka. Isa menang apa kalah? Penemban. Kekuatanipun pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Satriya bagus. Pendhita tuwa dewa kaana. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Ora bakal tak selaki Raden. Ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kasinggihan Koko Prabu. Kowe kok tiba saka Dirgantara? Sampun pinanggih kaliyan Nyidra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adhiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to si Adi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kredring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salomba. Arjuna wonten dawuh, menungsa diunangake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa Kakang?
kula tak malik ya. Ya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-ceket kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kowe kok malah dadi Lopez. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame? Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyewa sound system. Ora. Atau ngrame rak grombyang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petruk. Kula nganggo jeneng sapa? Sakarepmu, Petruk. Oh. Wah. Arjuna Wonten dawuh. iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning rak nganggo pemasukan to. Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku mongko urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng. Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndhe mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Ger Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Sapa iki Bambang Pengeluaran? Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke, mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Mengarep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggol Mamo. Syukur Petruk, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajaya kakrokane. Kaya Apollo. Barang kon tempat sit tuar ngontut kok iso mlayokke awak ya edan rasa mare terus sinemar
sapa wong kok nggubik-nggubik? Iki sapa dewa kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Oi, Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungup sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.